Show XX Miss World Indonesia Hasanatur Trevo Indramayu. Indonesia, Mamai Devi, Wong Dermayu, Sedarmayu, Mika Jisawi, Lamun Narep, rumah tangga bebeneran, aja nganti awan bengi keluyur.
parean kula nrimo wong parean bongkat wis kudu balen maning angger bae angger bae angger kaya sindingin krungu manang idep ya tetep aja mamai depi gawe gusak ning batin. Suwun mamai Depi, wong kang paling eman dewek, wong paling